suwunke paring bantuane Ibu Waranggono. Aduh yana mangsane bedhug dawa karo klinting-klinting mbok menawa nemu lading. Karo klintong-klintong mbok menawa nemu gong. Tanembang iku maning atur Rama. Rama aduh. Wah. Semar ki ambak wong tuwa nek wis gelem nyuwara, ketang wetengku plentas-plentus. Tanembang iku maning aduh Rama. Rama aduh tanembang ning nong Adoyono tak nembang mercon goro monggo